Sasuwene setahun dibojo danyangi ringin peri, rezekine Tukiman biuk-biukan. Apa wae bisa dadi dalane entuk duit akeh. Apa wae sing dijaluk Juminten bisa dituku. Omah gedhe apik, motor anyar, sawah, ruko sak dagangane. Ning ya kuwi, saiki Tukiman dadi loro-loronen. Awake malih gering, kuru aking, raine pucet. Kaya ora ana hawa penguripane. Kaya adate dina Selasa kliwon, Tukiman mentas bali saka ringin peri banjur mlebu kamar, terus nglekar kekeselen. Juminten saiki wis ora ning pasar. Kari tenguk-tenguk nang omah nampa setoran. Amarga kabeh pancen wis dipasrahake pegawe-pegawene.